pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani nopo niki ngersakne nopo Mas topel wong legam golek momongan niku blonjo napa Mbayu badhe pindahan ampun gelo Mas sampean ampun kujiwa awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggo kurak pate penting ning Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting Josumalang ya bener rondo dijamin rondo kempling Mas Kecul Asela keluarkan lagi bos ya terima kasih pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun rencangi legam golek momongan niku blonjo napa Mbayu badhe pindahan ampun kena Mas sampean ampun kujiwa kula rondo anyaran anak elimo awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggo ku rapate penting ning majenang Mas tuku gelang opo anting-anting Josumalang ya bener rondo dijamin Satu lagi ya Mas Dikan ya, satu lagi. Ada pantun cinta buat